rumpuk luar biasa. Apa? Rumpuk. Krunguku iku mang kerupuk. Anjen kupingmu dublek. Nggih. Saderengipun kula aturi sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku mari sing ngarep yuk. Sampeyan sing kanan. Aku sing sebelah tengen. Nggih, saderengipun dalem aturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki pendudukku, iki pendudukmu. Loh, kok akeh? Ya akeh pendudukku. Yuk. Nggih. Dalu menika Budi Wijaya Show atau berpenampilan di daerah Dusun Rumpuk, Kecamatan Rumpuk, Mantup, Lamongan. Dusun Rumpuk, Desa Rumpuk, Kecamatan Nggih. Mantup, Kabupaten Lamongan, Jawa Timur, Indonesia. Kakean. Donga kula mugi pinaringan berkahing Gusti Allah kesehatan rezekine kathah barokah. Amin. Ditongakno api kok amine mek wong loro. Mugi pinaringan berkahing Gusti Allah kesehatan rezeki kathah barokah. Amin. Rezeki katur warga desane. Amin. Katur pamong pemimpin desane. Amin. Ugi kunjuk untuk senimane yuk ya sing bendina main. Paringi sehat. Sehat. Ngaturaken sembah nuwun. Kagem Bapak Kepala Desa ugi serta perangkatipun, ugi Bapak Panitia mami nggih. Sugeng dalu. Sugeng dalu ugi Bapak Kapolsek ingkang rawuh dalu menika. Bapak-bapak dan Ramil yang di samping sana tadi saya lihat mami. Nggih, bajune meh padha karo awake dhewe enek ijo botole cuma Ijo botol. beda. Kono lho arek awake dhewe ngene. Yuk. Nggih. Dalu menika matur sembah nuwun ugi kunjuk katur arek-arek sabu sahabat Budi Wijaya. Kagem sedaya penggemar setia Budi Wijaya. Sabu Benjeng, sabu Sabu. Cermih, Nggih. sabu Lamongan, Sidoarjo tumplek belak no kene. Sugeng rawuhipun pamotan. Pamotan. Sugeng rawuhipun. Oke matur sembah nuwun mami kagem channel YouTube saking MKD. Ugi channel-channel YouTube ingkang sampun meliput Matur acara sembah dalu nuwun menika. rawuhipun yang selalu meliput Budi Wijaya main dimanapun berada. Acara menika didukung sesarengan sound system kondange Jawa Timur. THJ Audio. Ugi konjo katur lighting saking Fortuna Lighting saking Kota Jombang. ngaten nggih. Yuk. Banner telarung-telarung nggih menika sesarengan padatan saben Bedayan Sekar Sari. Sari. Limbang kuningan dilali-lali tanah sakalingan di sana gunung di sini gunung tengah-tengah mawar melati di sana bingung di sini bingung memikirkan sejantung hati. Sepindah malih matur sembah nuwun sowane para warga Rumpuk. Nggih. Yuk. Nggih. Ayo diceluk anak-anaknya awake dhewe. Nggih, masalahe ra ditebih niki nggih nglewati jembatan Siratul. Ngabrang rana wate ketana kemati kula mati ana satinang padha abote. Iki Bu Guru kabeh iki, Mbak. Nggih. Nggih. Di belakang Ning Marsa akan saya tampilkan Ning Nana Saleho dan Ning Rani Asmara sing duwe iki lho Rele. Kak ketuku aku mbak iki. Ayo. Ya gak oleh ngono to, Mas.
asmara akan saya tampilkan pelantun tembang-tembang manis campur sari. Ning Ayu. iya Ayu Sabdose ning Nyantika. Dalan separa dilompati ajur mumur wis tekati abang meneh mas ora luntura wong sing ijo malihe putih bojang meneh ora kloyur sing duwe bojo ora nate mulih. Masih pelantun tembang-tembang manis campur sari dan juga seorang mua terkenalnya di kota Jombang, Ning Anik Kumala dan Ning Ika Rempong. ayo minggir kei dalan. Iya. Iki situ. Ayo bleng. Kok muni kruk? Ora butuh kae butuh kemong nyambut gawe tak suwiri kate sawe kajekon bapak kare salikur tak Iya. Kaya kendang diburawut kaya ngene rasane ati kaya wayang ginawe lakon. Di belakang Ning Anik Kumala akan saya tampilkan peranan penting Budi Wijaya, Ning Zuni Suyanto dan Ning Vikum. Sukrisna. Ora diarani luwung baya ditanani jawara-wara kodhok segara bandeng nener disautula syukur yang kena Jawa aku melu sak umpur-umpur. Di belakang Ning Vikum akan saya tampilkan pengereman asli Budi Wijaya, Ning Mariati dan Ning Susan. Anyar iki.
Ning Susan akan saya tampilkan Ning Rizky, Ning Titin, Ketokane rodok ngelu Mbak Ning Titin. Rizky dan Ning Titin Mustiko Waras. Kalau ketera angin ya kumat maneh. Rodo. Lili mripate biru tak lali-lali ora nate ketemu wara-wara kodang segara benteng nener disautulo syukur-syukur yen bana Jawa aku melu sak umur iku Sakare ning Rizky kali ning Titin dipun lajengaken Pemain sinetron. Ning Endang Sukendut, Ning Sartini. Niki ning Monggo, Bu. Endang niki pemeran apa mi? ning sinten Ning Endang tersanjung. Tersanjung. Ning Sartini Calon Bu Lurah. Pemain sinetrone. anu bisa kembang ra bisa nyuling bisa nyamang ra bisa nyanting kaya ngene rasane tempe kaya kendang dibumbu rambut kaya ngene rasane ati kaya wayang ginawi lakon monggo mi bagian jenengan. Monggo dipun aturi katur senior-senior saking Budi Wijaya temriki wonten Ibu Yayu tuan rumah saking Mantup Lamongan. Nggih. Disusul Ibu Mary saking Mojosari, ugi kunjo Ibu Irma saking Jombang. Nyar iki ketoke. Anyar-anyar. Anyar iki. ora-ora diarani luwung kaya didanani amreko kanyaku paringono ya kakalangku Monggo mi. Bu Inga, Nggih. sepanuwun sepindah malih katur para rawuh ugi pini sepuh haji sepuh ingkang sampun rawuh mirsani pagelaran Akbar Budi Budi Wijaya. Wijaya. Sesarengan all artis Bedayan Sekarsari. Sekarsari Monggo dipun aturi lagune Mas Jono. masih bersama Delewung Anti Galau dan juga trio Irama Jos THJ Audio Fortuna Letting Sumonggo. Susu anget-anget asik gedang goreng panas pisang. Yo hong disedia
Yo. Kopi susu anget-anget, asik-asik gedang goreng panas pisang. Yo hang disediakan ya rono meja yo dasarane. Warung tenda pinggir dalan hang toto ayu temenan. Wes kadung dadi langganan nemban sing bisa son balekaken. Yo. Anget-anget kopi susuri gombok rodia. Yangi awak seger lan kota membiang tenaga. Godang goreng iki aja eta dili ono. Gadung kurang enak, kurangi pelanggan riko. Anget-anget kopi susuri gombok rodia. Gawe awak seger lan kota membiang tenaga. Godang goreng iki aja eta dili ono. Aduh kurang enak, kurangi pelanggan riko. Semua kepiran temangipun banyu wangenan.
kali ini mataku menjadi saksi. Ayo. Iya. Menghalangi pandangan. Ilala ilala, ku tak akan putus harapan. Terus terima kasih iki ya apa kira. Yang penting tertib. Tertib G, tertib G. Gantian, gantian. Benar cerita burung-burung, dirimu selalu berdusta. Benar kata bisik angin, kau takkan pernah setia. Namun baru sekali ini hatiku engkau sakiti. Namun baru kali ini mataku menjadi saksi. Ilalang ilalang, walau cintaku hilang. Ilalang ilalang, jadi saksi cerita malam. Iya. Sapa sing ora kedanan mripate lalak-lalak awe-awe. Aku rasa tikut yen to nyawang manis esemanmu. Sayangnya anakku loro wis rondo
Spesial DJ Budi Wijaya sing gurih goyang ya. This is Nutru Budi Wijaya Jombang featuring Fortuna Lighting support by DHC Audio Campur Sari Lewu and Gus Jackson. This is DJ AR Project Asia. Didik para wantaiku pimpin
ngangkatno pembangunan pancen maju kutha paten Jombang. Mbak Inge, Nggih, Mami. sepina malih matur sembahun kagem para sepuh haji sepuh. Ugi konjo untuk sedaya warga ingkang sampun mirsani pagelaran Akbar Budi Wijaya. Yuk yuk, Nggih. jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda, segera akan Anda saksikan Para pelawak-pelawak kondang yang akan diawali langsung oleh Cak Galih. sepina malih matur sembahun katur jenengan sami. Yuk ana wong Jawa ununen jroning suka kudu eling lan waspada. Nggih. Bejo-bejane wong lali cek bejo sing eling ngamong rasa ya among waktu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Okta Serli merinti di malam hari Lan kula ning Inge Wijaya ngaturaken sugeng talulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh.